matahari dan hujan. Tapi gak apa-apa, udan kanugrahan, berarti dulur-dulur kene diparingi rezeki. Iki sing ana arep-arep udan ya ora ndang diudani. Iki ndelok toprak kok malah do diudani. Alhamdulillah, ibu musike gak iso, mungkin kersane diparingi teng taman nggih, Bu. Nggih. Iso le. Cek gak iso musike, Bu. Nggih, mungkin nggih, Bu, nggih. Sabar, santai mawon. Ketoprake bare jam 7:30. Setengah walu esok. Lah ra piye lah iki udan ame mbok tutukno. Katok mencoplok tanggone nambah. Angkat dicali katok ra aman. Matur suwun ibu-ibu. Heh. Ana te udan gara-gara aku. Iya perkara aku dek sore gak adus menawa. Pripun? Sampean ngelih. Emang gak masak no? Masak apa? Ya beras. Berasnya sapa? Ya tuku. Rantai duwe. Iya. Gak. Gak apa-apa wong nek sing ning gone jero kono ya aman, kene ya aman. Sing gak aman ning kono tak kon rodok maju. Bu, maju mriki, mriku le Bu, napa teng mriki nggih mboten udan kok. Kene malah aman gak udan. Sik. Nyagane lah ya do kukut. Sampeyan do ketrocoan. Langsung rene lho Bu, mboten ketrocoan. Tapi nak terus kodalan. Ora untel-untelan. Wis gak apa-apa wong terae njaluk lakone kok yo rekoso. Lho terang, iki apa sing ngambak lagi teko? Ngono kok ora ndang dik mangleh jiji. Alhamdulillah, udan aja dianggap musibah ning dianggap kanugrahaning Gusti. Berarti dulur-dulur pecangaan kene uripe adem ayem. Mergo hawane udan iki hawane adem. Ora beda kaya keluargane awake dhewe. Sojo aja kecek, Jo. Ayem sing penting adem ayem, muga-muga awake dhewe nggone duwe keluarga ora tau congkrah. Kowe kok meneng ae weteng mlesu ta? Hmm? Ayem. Ayem. Bojoku nek ngingetno aku wae warek weteng. Ndelok sirahku wis kaya onde-onde. Awakku kaya dapin sini gar kowe gak roh tabrakan nang do diurap. Wis ora ketang piye ya disyukuri. Selamat gobok. Amin, selamat kabeh. Kelsu. Sik. Aku mang yo entuk sego ketoke. Sebentar. Iki sine ndas manyong 3 kilo. Yeah.
pun, Pak. Aku iku mbok anggap ora mbok anggap tetep kowe iku mantuku, jalaran anakku mbok kok samalakan. Kowe iki lha apa? Sanjange jarine kepethuk wong tuwa kon hormat. Wasem ane. Maksude iki ngajeni. Boten hormat iki. Ora. Kudune ngajeni. Dadi dikapun 3000 angsal niku mboten. 4,5 nek ora oleh. Wis 5,5. Lho, tak buntoni 6. Iki tekat-tekatan aku. Iki nyang apa? Kadange jenengan kon ngajeni. Oh, alam jangkrik. Oh, mboten jenengan jangkrik. Sekilo pinten? Sing tak karepno kuwi ora kok ngajeni jangkrik. Lah ngajeni sinten? Kowe iku lho. Ya ampun. Ih, bapak senenge atine. Seneng gasem ngono. Monggo jenengan pendhet. Monggo seneng ndas tok, Pak. Awak derajo no. Galak yo yo. Kesel, Pak. Pijet nono, Pak. Kesel dengan omonganmu yo. Nah, omongan kesel wong jenengan boten pikul. Nek kesel yo dipotokno, Pak. Sing tak karepno aku iki nek lagi teko iku weden nono. Oh, mantu kudu medeni karo wong tuwa. Loro omong. Wah, semane. Wacal tenan. Salah ketok iki. Lah kok ora salah piye malah aku mbok medeni. Hao hao. Kebo sapi sing diguku napane? Kelane. Lah nek menungso. Omongane. Sampean ngomong piye? Aku lho. Dadi wong tuwa weden ana. Lah niki dak pun kula weden. Wasem ane. Anjen ranaan kuakek ane iki yo. Engke kakek empun meninggal kok, Pak. Kecemplung segoro. Aku iki lho nesu karo kowe. Mangan apa nesu kok malah bengok-bengok. Lah kok malah lesu iki piye? Aku iku lho nesu karo kowe, aku gak apa. Nesu. Nesu. What is nesu? Nesu adalah weteng potong. Ah yes. Bapak senenge nek karo aku. Alah. Aku gedhe cilike aku iku gregeten karo kowe. Kula urung tau roh nggone jenengan gedhe apa cilik ora paham. Moro tua wedok tak takok ya radon. Sampean kok kandha nggonku gedhe karo cilike iku lho. Mbok pamirno wong kene, kebo ya to. Oh. Malah mikir kakku gedhe apa cilik. Lah jenengan wae ngomong dhewe. Kekarepanku. Le. Aku iku lho ape omong karo lan iki wau boten ngomong juguk. Lah ketu pun ngomong lho. Tegese iki aku ape omong penting karo kowe. Siap, Dek. Apa? Penting. Lah kok nyiapno? Lah jenengan ngene istirahat. Daftar tak siapno. Aku iku lho terus kon ngomong piye nek karo kowe. Umpama biyen kuwi iki anakku rambok gawa lura. Anakku iki ape dipek bojo rumah sakit tekan dene. Iso mulekno aku. Iso mulekno aku. Iso ngepenakno aku. Paham? Lan dek mben kok mboten jenengan kekno.
dipek rumah sakit kok gak mbok kekno. Nek jenengan kekno duwe putu impus. Omongan kok malah tersoyo gladrak. Aku kok duwe putu impus maksud tem iku lho. Dan sampean wau ra kondo. Nek ora mbok pek uwit tong, anakku ape dipek rumah sakit. Lah nek rumah sakit nepe anake jenengan duwe putu impus. Moro tuan suntik. Mosok aku dienggo utangan dicap jempol. Gede cilike. Gonem. Pak malah mureng-mureng. Aku iki mangko ngomah goleki bojoku terus kowe donong kene jeklik-jeklik iki mang. Aku iki ana karep apa? Loko suto beres kores, aku iki gregeten karo kowe. Iya banget tenan. Iso gregeten iku piye lho ya, Pak? Loh. Bocah kok tau ngono. Duh. Iki karepe piye? Lah jare sampean gregeten karo kowe. Lah iya aku iki gregeten karo kowe. Lah iya kowe iku candi iku lho, Pak. Pamuk kok tak ewangi nek jenengan gak kuasa. Eh, tikus teruntung. Sing tak karepno kowe kuwi dirimu. Oh, dirimu. Iya, bukan diriku. Ora. Lah iya amuk dhewe dirimu. Oh alah pancen bener ngono anakku biyen ki mesti mbok guna-guna. Guna-gunane opo? Mbok golekno dukun nganti anakku kedanan karo kowe, nganti bojoku terus nampa kowe. Tundone anak mbok gawa manggon-manggon sing kaya ngene, kahanane kaya ngene. Turu emang dune kaya ini. Hilang harga diriku. Lah ceploke nanti Pak Rambok goleki. Tuh ya. Kok iso nganti ilang iku jenengan bladrah. Oh alah anjen cah kakek aneh tenang. Dijak omongan kok. Aku ngomong wolong kecap kok wis sekecap ping loro ati. Lah nek ati loro priksakno Pak selak urung bedodok lho. Ati bosok iso mrekuno. Tekan usus iso metet. Ya Allah Gusti. Wis Pak sabar-sabar Pak, engko tak ewangi. Halah. Bapak senenge iso ngene. Aku iki ora seneng ya. Yo ngene iki nyanyi kadrok. Aku iki ora nyanyi. Magadi ya papi. Iku lagu opo? Magadi ngono. Jos iku kadrok. Yo, iki lagu apa gak mutu? Ya Allah. Oh, la ilaha illallah. No. Nek selawatan langsung wiku-wiku-wiku-wiku wiku lho, Pak. Api ku. Tuh, la iku lho iku lagu apa nek? Aku iki terus piye? Aku iki terus piye? Aku Beri sang ini. Ini gerane kadro gak minang, Pak. Ngono lho. Hilang, hilang harga diriku. Lah ceploke nanti. Lah yo. Iki bapak senenge. Gembira. Oh, dah. Iyo, aku gembira. Aku gembira. Ini tak omong. Gembira, kenapa harus semangat? Dereng, Pak. Itu lho? Dereng. Nek upamanya gue tak sedulang, mana sih? Lho, medite. Masa ame didulang medite, wong ini. Kudungnya ku aja dulang, iku lagi orang berbahagia. Masa didulang berarti jenengan medit. Duh. Aku iku sayang karo kowe. Kok rambok rabi, kowe kok rabi mbok.
mantu sing terhormat kuwi kudu disayang karo marotua. Marotuane upamane kok kepengen dulang, ya ditampa. Ngono? Iya. Tak omongane iki, Bro. Iki rasane enak, wis tau mangan, Bro. Kowe iki nyek wong tuwa piye? Ora gelem semaur diomongi. Heh! Oleh aku semaur piye, Mbok kon mang apa? Yo le mangapi kularen nek upamane wong tuwa ngomong. Tau mangan, Bro? Dereng. Durung to? Iki nek durung tau mangan, nek mbok pangan mundak usus sengkom mlungker. Tak pangane aku wae. Rasane piye, Pak? Niku wau tak jupuk kok klutuan ngarep tak cukre-cukre wo. Golek kok nyaluta lho, Pak. Iki mau ora lantuku. Duwe kondi. Oleh aku prek-prek kelaran niku wau. Kelaran nggih. Pak. Tapi sing kelaran sing sitok, Pak, iku mang gak ditoke sing iku. Sing cuwil lho, Pak, sing cuwil tak cukre-cukre. Iki nah, iya itu yang kolaran. Sing tak pangan mau? Orang berarti pas yang utang kemana? Oleh aku tuku itu yang utang. Nah, itu yang kolaran. Wes kadung buat buah, Pak? Iya, gulman lho. Yang kolaran itu, nah, yang situ kan gak kolaran, oleh aku tuku, Pak. Itu maksudnya yang buat pangan. Terus pangan kowe, pangan. Tapi bahan. Kolaran. Ora enak. Lah. Lepeh. Wis padung tak ulu. Ya, kita kae tak dulang. Wong jenenge mantu sekarat iya, enake dipulang iya. Sekarat iku sakniki 7800 lho, Pak. Kulo rong karat, telung karat marang. Lho kok malah teko emas iki? Lah emas, kulo kan emas sendor. Tegese iki lho, tak pangan makan menakalakan nopo kowe. Dicipi apa? Enak? Enak. Moso enak, Pak. Enak. Dajal neh. Sing bongkak ini urung prosel. Enak. Enak tenan. Enak. Iku mau badhe karek-kar kucing. Eh, ngombe uyah jaran. Kabeh-kabeh nek tak pangan kok malah isine elek kabeh. Ya wis, iki go pangan kucing panganku. Enak kok. Enak? Enak, Pak. Enak, toh? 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 Panganan aku tak pangan kok isine kok keluruan. Pakanane kucing. Ajan aku di moro tua geragas kuno babi. Uyok jaran nanti. Uyok jaran nanti. Wes. Minggat. Aku kepengen bojomu mbok pegat. Minggat. Ming. Bojoku apa, no, Pak? Po. Hobi kok pegatan nih, Pak. Sing pegat
pegatan sapa? Pegatan lah aja ajak wong. Aku iki ora pegatan. Sing ngomong jenengan pegatan sapa? Lah kok bi pegatan? Lah kok jenengan muring-muring? Anakku ape tak entukno wong lanang sing luwih sugih. Jenenge sapa? Karsimis. Ming. Iki omahe sapa? Omahmu. Nek bukan minggat. Tak rubuhne sesuk ben kowe nang omah. Yes, bangun, Pak. Wong kowe takon minggat takon aku tak bangun. Lah minggat ora? Yo yo, Pak. Aku pengen kowe ndak minggat. Mergo iki engko karsimen ape tekorin. Dalane minggat endi? Takok wong-wong. Sing. Lha piye wong Pak Am
Saya gede duwe anak terus arep dipakani. Terus arepmu arep mbontoke sapa? Iki aku wis duwe cita-cita. Cita-cita apa duwe kok cita-cita? Mergo aku iki duwe utang karo Karsimen. Terus anakku tak kandakno ijet perawan ape tak rabekno karo Karsimen. Karsimen. Anakku apa botane Karsen? Karsen itu tak dua iku ah. Kok Karsen, Karsimen. Kowe kudu anut karo wong tuwa. Mbeke jenenge wong tuwa niki ora bener. Mbok pisahno karo bojone ben mlarat. Saiki arep botane jenenge Karsimen. Aku yo ora setuju. Gundul-gundul ngono aku setuju matu elek. Kue ini orang tua orang ngerti tuamu enak-enak gulet duwe utang kan bawa apa? Hah? Bawa gue nenggur pengkanan iya apa bawa gue selot iya iya cuma pengen selot jadi anakmu buat jadinya itu lu anakku lu harus dibuju kok bawa aku ada perawan ada mungkin orang tua apa kue ini ya kamu ngajarin orang tua kamu kecilnya orang tua kue ini orang tua apa? Mbak omongan kiono terminal lu wes terminal leren bahagia untuk mengaman bahagia lo apa botolnya kasih menakutku biar aku yang setuju ini bok biar aku menakut aku mau ayo ayo karena aku mau tinggal saben-saben aku rene kowe ngilang lho kok kaya demit kowe
Jagohmu golmu semoyo ki dina iki lek mu nyaur utang. Saiki wis semawes urung moe utang sing timbun. Tadi ketua kok ora kajen blas. Oh, tadi ketua ora kajen. Lah aku kok ape do mbok belah iku ape do melu ketoprake sapa lek. Sing paling laris ku mau iki tok ya, Le. Iya, Min. Piye? Bener mangun. Kae sa. Bener mangun iki mbok borok bulune. Iya. Ah terus sing nyekel ketoprak iki sapa? Ah kowe karo aku iki nyambut gawe ning ndi, Min? Wah, iya aku karo aku ya meramas iki. Lah iya, wis sah do balik, do balik. Wis ora iso. Tapi iki mangkok. Eh? Iya. Mangkok kan ngomong-ngomong apa-apa. Kowe dina iki dari mangun. Eh? Utangmu mbrak karo aku, eh? Ya Allah, aku kok lali nek aku mangun. Lah iya kok malah usaha aku iki nganti gagal. Aku iki dadi bos rajungan iki wayahe kula. Rajungan rego larang duit isine tanganmu. Eh? Kowe biyen kondo karo aku jare kowe butuh duit. Eh, jare mau gue mangun omah. Ah mau di kolos semono, iku modalku arep tangguh kulan iwaku. Nah, sila. Ngene Kang. Ngene Kang Karsimen. Piye? Iki omong-omongan ra kanggo. Lho omongan ora kanggo iki piye? Dulurem Karsiman omongi ben ora petentang-petenteng ngono. Oh, duwe. Ora iso duwe. Perkara duit iku mengko telung dino tak wenehi. Telung dino? Tak wenehi. Nah, nek ancen telung dino kok aku rung iso menehi kowe. Tak kei anggunan anak wedok sing perawan. Sik. Anak perawan ngono kuwi. Piye? Upama telung dino kowe ora iso nyarutan, heeh. Anakmu kok jabilan. Iya. Wong wenehne aku karo dulurku. Iya. Wah, iki piye, Kak? Eh? Ayen wis ana kesaguane ngono. Telung dino ora iso mbayar ora iso nyarutan ya anake. Lah mengko gegek ngapusi dhewe ra di anak kandha muni anak. Anakku iki nek roh alah semaput sampean wong loro. Piye? Wah. Ayu. Ayu tenan ta? Lho, piye? Upama aku roh semaput, semaput. Ya anak ora ngerti lah. Lah kok ora ngerti? Lah timbang semaput. Wis to, urusane engko gampang. Iki kowe kena tak percaya. Iya. Tolong dino kowe ora iso bayar utangmu. Pepeso anakmu. Iki tak gowo. Iya, iya. Nganti iya, kan ngapusi. Niki lho, iya. Tak kadanane anakku ayo.